Ya. Ini orang kok putar, Pak. Ini tangan ini, Pak. Ini bokong. Ini tangan subang itu kembali bokongnya jadi ini. Ini subang. Yes. Kuat. Kalan. Satenan ora kuwi. Iya lah ger ngelem ngono ae ra iso apa. Paring lebokne ngomeset. Ngono ra iso. Yo kalau dibudru dilelet-lelet iki ngono. Ya, masukin. Cara menyambung peralot ala ala lancek walaupun juga kita peralot untuk boleh rambut rasanya dua krok-krok ini lah ada lunyu-lunyu kan dur-dur ceklek. Dur terus kok kagak. Lah saya keduren ta nggo dingklek wingo. Ya ya ta. Wah, wah. Ya nek piye? Ora mikir soal kenal. Kira lagi tangannya mudur terus mali. Jurun. Rotok dhuwur ngopo? Lah iya ta. Ora keto aku. Sakne. Kenapa lho? Kurang manfaat to ora ya? Bener manfaat. Ora iso ya. Wis ora dhuwur kok. Gue nek dhuwur malah ceklek nek ora dikai jagrakan. Nek keduwuran malah ceklek rawan. Ya anu pasti pasti tipis lah. Ah, jadi kan tuh kan ruang. Iya. Ya. Kami pol. Dilodok ise. Oh, ditulak iki ya. Dan dilekok. Sum. Harum bayang ke. Yes.
Mbok kei salat TV piye? Salat kanan iki. Ngono sesuai. Tapi ya Jan, kena ora bocor. Ora dicoba. Enake kena ramen bocor. Bocor ora dilem upo. Bocor ya. Wis wong sing masang bocor. Wis. Ngopo kuwi lemu kasang po kleru? Ora kleru kebuntetan, Bu. Suwe ra dinggo iku bae. Tembusin kok ngarep lho. Nah. Nah. Wis tak. Ya kerane dibuka ya. Nah. Nek kowe nutup. Iki nutup ngene iki ana. Ya dibuka kene. Lawang ngene mutak nang kok ya. Ora. Padahal aja. Wes. Es mati. Yo, suwe ra dinggo ki yo ngene iki. Buntat. Buntat. Menung sapa yo ya? Anu ya, ngeristal. Ya. Ngopo ta kae? Nak nopi di training seminggu peng 6 peng 8 ngono kudu dienggo wae. Coba nek mbok buka mbok sebul wis lancar. Putih, putih jikon, Mas. Putih dhuwur iki cuthiken ben metu. Keputihan. Paku paku cilik oh. Mas krek. Yo, yo. Sergap tenan iki. Mas krek. Wong apa-apa iso lho. Ra iya, Pak. Sing ra iso yo mesti. Ngopo? Wis genah ya iki. Ini engko bocor iki. Iya lho, nek ra mbok isolasi. Isolasi. Wis ben ngene sik wae. Isolasi kok keri.
Oh, akan cengin nak? Wes. Wes leh. Codo senduk terus digeret. Anu putih sing dicodo. Dadi dijugel metu. Delok, delok sik. Klo wis. Anune sing nggon putih iki lho. Nek mbok menawa kene lho. Enak ya, enak regetane, Mas.